Paling nyantai gue kerjaane tukang deres, bos. Mbok arep menek awan be langkah sing omahe. Bebas pokoknya. Tukang deres mah bebas. Ora kayak kerja nunut maring wong. Jadi tukang deres bebas banget, arep menek awan, arep menek gasik, langkah sing omahe, yakin. Ya mungkur kuwe angger meneke awan badeke kayak gue. Putih, badeke putih. Pokoknya ya sebenarnya sih ya paling kepenak gue kerjaannya tukang deres. Ibarat kata gue wis kerjaannya dewek sih ya. Arep dipenek ya boleh, ora dipenek ya boleh. Langkah sing ngomai guys, oke? Semangat, salam satu provinsi. Salam satu penyadap lah pokoknya ya guys.